Kanthi menika unjuk dumateng mangganing lampah saking Agung tanipun Popo Kaidi apabila sampun rampit sambutanipun mugi keparamawahan di Rohan kadang pesta tresna pinarak mebet wonten ing majaring papan bagian ingkang sampun kasambetaken. Awit kadang pisan sirangan uli gongso masa kurdo sawetawis.
dunigi kunjuk dumateng Rombongan Katang Fiskal Trusno Wakagung Sampai Bopo Kaiti Ibtu Mistaria Ikang Pedasan Kamplong RT Setunggal RW Setunggal Ngati Pirongat Poronati Wonogiri Pulau ngaturaken Pambyakti Wilujeng Rawuh Mugi sekitar piralegan kanthi martu-martu bengalih sari paring puja astawa puji astuti saengga paripuraning wali prasaja wonten ing enjangan punika. Nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani wa yafqahu qawli. Kawijinan rahmat terkait Allah Subhanahu wa taala tansah kajiwa kasawe dumateng Kang Harma Bupati sumrambah dumateng sagung para warga. Nuwun kula nuwun dumateng paripun para punden para pinsepuh sesepuh Kang Hanggo mastuti dumateng peparing kautamaning kang pantes pinunggih para pangembang pangetring pojo ingkang pan damel kontinipun kirang 300 panjang panggih protese ingkang sudah kemaratan dan agung Barwiyoto para purna karya labet projo ingkang handhek luring karma dunungi kunjuk dunungi Agung kayipun Bopo Kaiti Ibu Mistaria ingkang misange Kamplong LT Tunggal RW Tunggal Ngati Piro Muntor Naji Wonogiri ingkang pantes nampi sing pagrumatan tupantes kalamunta Sirudar Sono. Mrato saya keparing pun kang satu berarti dunungi pun Bopo Sumarno Sabet Garwo Ulang Pitedan Sinario Habupo Ungarani Suko Ungani Wicoro Tuareng Kondo Adiwa Siripam Yoro keparing aturaken bahwa urut rojaning wabihan prasojo wonten ing adikangan enjang punika. Dununipun Bopo Sumarno keparing langit sekar Cempaka Mulya amarga suto hamyo siwi ucap kobolaken kenyotaranipun ingkang sesilih Puntihayu Nur Dwi Cahyanti ingkang sampun karang kalpun Bagus Jasun Dewi Setianto putra kakung sampun Bopo Kaiti Ibu Mistaria ingkang pidhamu saking Kamplong RT Setunggal RW Setunggal Ngati Piro Muntoro Nadi Wonogiri. Ijab kabul sampurasangan kala wau kirang langkung tabuh polenjang mapan wonten ing papan pawiwahan. Ya saking pairahmat barokah Allah Subhanahu wa taala sarta bing jurung donga pamuji saking Gusti sedaya lambang ijab kabul sampun kalsanan kanthi ujeng nering sambi kala. Para penggah tamu kakung ingkang salubagya mulya kangge berimanah panipun Bopo Sumarno tansah nyuwun tambahing donga paestu saking sagung renggah mugi-mugi kasih setia bagian prasaja ing enjang menika mangke puruma madya wasana buku tansah mangke rahayu wilujeng. Para penggah tamu kakung sahabat mulya saking kula ngaturaken munggah urip wonten toto sampun nantang mugi tetep jembuh kalih saketen menembah kalih ngasuk suwang-suwang. Semono dumateng para penggah langkung-langkung para sepuh sesepuh sampun andhok yuswa ingkang sampun poneng pamawas keplating menembah sarta tutur panjang sedaya paring manluku puja stawa puji astuti puji marang Allah Subhanahu wa taala
ingkang agung kalpah mewah ingkang nikmatipun ingkang ninggalutan sareng mentok wonten ngarsa prasata kula ingkang sarta mugi-mugi bagian pasemangke purwa madya wasul kasamiran nggih prayojeng nirhing sambi kula Prabangga tahu kami seputri kesebuah dia menyong Wus benikota itu wacoro Nolingkah diserengkong sepisan Atur Pambuko Atur ngawai Suari pertemankan putri saking Tepas wangi Tengah barang harandi Dengan pertemankan putri saking Tepas wangi Nolingkah diserengkong ibu Siswanti so ibu Supriyati Rajaken dengan pertematan kakung ing matur ibunipun dumateng pangaring pertematan kakung Bopo Nardi so Bopo Sakiti paripurna titra sanesipun nggih adicara ingkang angka 3 atur pangandika pasrah Boten kepareng hangang kula panggih pasrah mangke nyegangipun kemudian kula Bopo Ahmadi. Jenengipun Bopo Ahmadi sinajaran Bopo Sutris Sebo Bopo Ari. Kajeng adicara-adicaripun nggih panampiring pasrah ing mangke badhe katampilipun Bopo Jumiran. Jenengipun Jumiran sinajaran Bopo Nardi saha Bopo Sakiti. Paripurna panggih pasrah ing mangke kajengaken panggih putra temanten kalajengaken perhubungan saha pangabekten. Paripurna panggih putra temanten ing mangke kajengaken atur pambewujeng saking Kakang Bupati ing mangke badhe kasira dening kula Bopo Suparjo. Jeneng Bopo Suparjo dinajaran Bopo Sutarno saha Bopo Slamet. Megah paripurna bagian mangke ya bebile permainan kalih sampun jengkar saking sasana wisuda tumunten jumeneng sang ajeng bagian saperlu pantep asta montopaken tuwuhipun satu parawuh saha para raja. Megah kula ingkang kagem badhe mulya panggah rut koncene adi bagian prasaja injang menika. Kula kadhe menika Estu panjenengan kepareng bodheraken diranggan kanthi mardu-mardu yang penggalih sari paring pujastawa pujastuti saking paripurnaning walilan rasa wonten ing ari kalenggan pinjang punika nuwun matur nuwun